Nggih iki aku omong apa? Mbah. Ora krungu. Ayo kowe iki. Bodek ayu ayu. Aku wonten muni nggih. Apa sah? Bodek. Ayu ayu bodek. Apa? Bodek. Bodek ki apa? Enggak denger. Budek. Ya bodek. Kok bodek? Ya bodek, kowe bodek. Budek, dek. Bodek. Bodek Jogja. Kuwi gudeg. Oh iya. Ya tenan kok ya soalé kok ya. Cakepan sing kedua. Wis nyapi. Nah, tenan. Napa, Pak? Cakepan kedua diteruske. Wah, kowe krungu kok. Lah ya kuwi mau cakepan kedua aku krungu. Nah, Terus ya bar kuwi. Diteruske. Bar kuwi? Ayo muni. Ya wis wong cakepan kedua diteruske. Aku kowe krungu kok. Kowe kene jajal coba mbok metu iso krungu ora bodek. Ya, aku ora budek kok aku ki. Coba Pak dites meneh. Cakepan kedua. Nggih, cakepan. Diteruske. Nggih. Iki yo. Nah. Kan bodek. Lah apa bar cakepan kedua diteruske? Diteruske nganti engko rampung. Wis ceto-ceto kowe denger yang Ayo di sini. krungu lho. Muni ngenten niku napa? Heeh. Kendani kok. Kok lah? Cedake meneh ki munggah ondo kene ben krungu. Terus piye aku ben cedak dalange? Iya. Ayo main Ya aku budek kowe ra iso muni basa Jawa berarti padha ya. Padha petuke. Heeh, petok kabeh. Sak dalange barang kuwi. Delang ya petuk. Ya ora nek aku ya. Iya. Ya. Yo gentenan. Nggih, sinten, Ayo Mbak Pak? Tatin, jumeneng Mbak Tatin. Yo. Monggo. Tatin lover akeh banget ning kene. Oke, luar biasa. Yo, awas. Ya. Sugeng dalu, Pak. Sugeng Leh, so ramah biasanya. Ndalu, Pak. Meneng wae. Pak. Mau si Dek Lintang dikeki aku engko kira-kira dikeki ora ya? Kei engko kei mori. Kok mari lho. Ayo wong mergane cah cilik kok nek kowe ora wong semono memper nek iso nyinden ya wis ora bakal gawe gumun ya. Malah kalah ya kali. Kalah. Lintang. Nah, suarane sing Vibranya yo. vibrasine top, tembange ya pas karo nada. Ya. Nggih, betul. Urung karuan pas kowe wis gedhe tuwa sok isih kon ngepaske tadi. Ora ya, kok pas dhewe. Iya. Ini ngepas apa ta? Hah? Ngepas Rasa apa? dikandani ya, rasa dikandani. Lho. Pas apane sing pas? Nadane. Nada. Ya, nada suarane pas. Nggih. Yo, nembang apa? Wonten pamundutan. Pirang-pirang pamundutan. Ya. Lali janjine napa kathah wau? Cinta terbaik. Cinta. Salo. Shallow. Ah nek kowe iso salo ora ujar ora apa? Apa bacane apa? Shallow. Selo. Nek iso nembang selo asli. Aku dhewe nyawer 2 yuta. Kula ora ngerti. Iringane terusane apa? Wis ben bende jati lan biru. Pedesati. Iya, kaget aku. Iya. Matur suwun. Sapa meneh iki? Kula nyuwun tembang Sesideman. Oh iya, Sesideman akeh banget sing nyuwun Tin. Ya. Saking kula pandemen wayang Mas Bambang S. Oh iya. Ora kademen Bambang S. Heeh. Bambang S ki yo jenenge Bambang Santoso ngono. Ya iki mung tulisane S kok. Ya ngerti ku ya Bambang S ya Bambang S ki ya adem. Iya. Nggih niki napa Sesideman? Sesideman, Oh nggih. Nggih, kula leren to niki. Ora Leren weh. Kau enggak boleh leren. Kenapa? Kan kamu bintang tamu enggak ya? Enggak yo. Iyalah. kamu Tulisannya ki Besinden. Elisa Ursar Salaso, Ya, duduk sama bintang aja, tamu. sama aja. Besinden. Iya padha wae. Kok podo? Kan sing ditulis kowe. Sik gawe nembangi malah wedok ro wedok do cerewet. Lah wedok iki anggere muni rame ngono kuwi. Wah iso dhuwur muni kabeh. Kok iso dawa muni kabeh? Piye? Piye Aku muni apa? Isar dhuwur ngapa? Oh, aku ra muni kowe iki pikirane elek iki. Lah, aku krungu lho. Ra wae kok ya aku ra muni apa-apa kok. Muni. Wong wedok wong loro iki nek iso omong kaya bebek. Iya. Oh, ya sing ilang mau. Ra ono. Ya wis man. Nggih. Nggih iki aku omong apa? Mbah. Ora krungu. Ayo kowe iki. Bodek ayu Aku ayu. wonten muni nggih. Apa sah? Bodek. Ayu ayu bodek. Apa? Bodek. Bodek ki apa? Enggak denger. Budek.
Ya bodek. Kok bodek? Ya bodek, kowe bodek. Budek, dek. Bodek. Bodek Jogja. Kuwi gudeg. Oh iya. Ya tenan kok ya soalé kok ya. Sinten? Aku kuwi kok. Mboten lah. Sesideman gak dibawani. Ano neno. Ya, yang pertama. Wiwitane. Wah. Aku ya dikeploki. Berarti nek kok entuk sabaran yo en. Sapa? Yo sabar iki mau lintang Kairo nyanyi dikeploki entuk saweran. Elisa Orsarus Alaso nyanyi dikeploki entuk saweran. Kotatin Handayani Lestari dinyanyi dikeploki gabor sisan ngomong. Kaya pada manuk. Digabur. Kaya doro wae. Omongane wong wedok-wedok iki lucu. Iya. Ya terus Ketin. Cakepan sing kedua. Wis nyawingi. Nah, tenan. Napa, Pak? Cakepan kedua diteruske. Wah, kowe krungu kok. Lah ya kuwi mau cakepan kedua aku krungu. Nah, Terus yo bar kuwi Diteruske. bar kuwi Ayo muni. Ya wis wong cakepan kedua diteruske. Aku kowe krungu kok. Kowe kene jajal coba mbok metu iso krungu ora bodek. Ya, aku ora budek kok aku iki. Nah, coba Pak dites meneh. Cakepan kedua. Nggih, cakepan. Diteruske. Nggih. Iki yo. Nah. Kan bodek. Lah apa bar cakepan kedua diteruske? Diteruske nganti engko rampung. Ah. Wis ceto-ceto kowe denger yang Ayo di sini. krungu lho. Mending ngenten niku napa? Heeh. Kendani kok. Kok lah Cedake meneh ki munggah ondo kene ben krungu. terus piye aku ben cedak dalange. Iya. Ayo main jelas kok ya. Kok ndak dalange ingin kok. Ingin apa? Ingin ku teriak. Ingin ngantil. Iya. Anderek sang peke. Pria punya selera. Kayak jargon. Prio bagus, dia omongi Pak Seno pria punya selera. Engko tak translate wae Pak ra krungu ki ket mau wong iki. Pria punya selera, Pak Seno mau ngomongnya pria punya selera. Sing punya selera meng priya tok. Iya, iki karepe kowe mau pria bagus. Mong guguyon mah jang budek ki angel pancen. Lah aku kira krungu ya. Ya engko tak tandani. Sing jelas ki kono udu aku. Pria bagus Kang olah budaya neno sawan menyang kota gede. Ayo Sa. Wah, engko gajimu dilongi lho. Iya beres Nah, ki aku. kuwi lho, kuwi engko tak bagi loro. Kuwi engko aku, duduk konamu. Bendera terus kayung yon neno selendang kuning Kang sangking bukir sing nyipta sing kagungan wayang gamelan iki no. Ya nyane Bapak Haji Sukron Suwondo. Saking Blitar. suara kurang pramana ning wasis ngungrum Hangung marang bendoro. Hangung romarang bendoro Katin. Tiah Sulistyo Pijer pijer ngincangake ale
Kowe aja gelem nek jak gentenan saku tanggung jawabe dhewe-dhewe kok. Aku dipendel iki ya. Apa? Dipendel iki. Apa? Kowe ngono wedi aku nih. Ya ora. Jenenge apa jenenge? Pendeli iki. Ngene lho matane di meloke ngene iki lho. Pendeliki. Iya pendeli iki. Pendeliki. Iya pendeli iki. Pende. Ya aku budek kowe ra iso muni basa Jawa berarti padha ya. Padha petuk e. Heeh, petuk kabeh. Sak dalange barang kuwi. Dalang ya petuk. Ya ora nek aku ya. Iya, ya mung kudu nglawehi nek karo sinden budek iki nek ora nyuara seru ora cetha. Ya dirampungke, Tin. Terus tresno ngono kuwi. Nggih. Nek ora cetha ndak ora darani ayu-ayu kok disawang nyaman kok budek. Terus piye? Aku ki omong apa ora ono ngomong apa kok. Lah mau ketek aja ngomong e. Iki mau dehem ya ngono. Oh. Tak kira nek omong. Ngomong nek ora ana wong ngomong malah nek ana wong ngomong malah raduang ora. Iya, wis nek ora dirangkani ora. Ha iki yo. Ngandel ra. Lah omong ora jelas tenan kok. Jelas, Tin. Kula. Kowe mau teko jam pira? Kula jam pira mau ya, Sah? Jam 6. Jam 6. Transit nendi? Ten stadion. Karo sapa? Kalih kanca-kanca. Apa iki? Piye? Aku ora cetha to? Mboten nih. Ngene sa. Oke. Elisa maju. Iya. Oh, tetep ora dong, tetep Mau teko jam pira sa? Jam 6. Jam 6 karo sapa? Kalih kanca-kanca sedaya. Numpak apa? Numpak bus. Apa iki? Bariki mengko aku mangan, Oh, jelas nah, bar iya, ngendan. Krungu to? Nah. Piye? Kaisa. Aku ra iso iki. Pripun? Jam Pri pira teko kene? jam 6. Karo sapa? Kanca-kanca. Numpak apa? Mbak bis. Wis kan ngono. Nah. Tetep ora jelas kowe Ane iki. ngarepe jelas, kowe mau mburi ra jelas ya. Aku sing tok sawang ming ngarepe tok kok. Lah, Mburine iki sok disawang kok dirungokke ora ming ngarepe. ora jelas ya mburine. Karo sapa? Kalih kanca-kanca. Numpak apa? Numpak bis. Teko jam pira? Jam 6. Wis macam ngono. Hah? Nah. Baleni, Pak. Wis ora balenono ya tetep ora dong ora. Jenengan sing radong ki sapa to jane? Kowe. Oh weh, aku krungu kok. Aku pingmu lancang. Madang durung mau takone ngono wae, kowe ra krungu Kowe pingin bobek. lancang kowe. Kok lancang? Lah kono ora jelas kok wis jelas. Lho, Cicil, aku krungu coba takon liyane po. Krungu ya Mbak Nika? Oriza krungu. Bodek kowe iki. Masa aku budek sih? Kandhani. Ora ya, sing ra jelas dalange. Yo dirampungke. Terus Tresno. Terus no sesideman. Monggo. Luwih becik patenan timbang Keneng pengumuman no, pengumuman apa? Namane Yosep utawa ora patek krungu mamae Yosep ditunggu di belakang kelir. Oh iya. Diumumkan saka Kediri. Oh iya, monggo.
Nana liwat kincange alis Nena mangga urip ana kutha gedhe kawinan tukake Lestari Handayani. Entuk saweran lumayan ki mau ya saya. Nggih lumayan banget. Ha iya. Piro, Mbak? Piro? Piro iki? 100. Lumayan. Lumayan dalange ora ngenei ning yo. Engko kok pipis ning pom. Nek mandek pom iki lho. Nggo ngopo sa? Kok pipis. 2000 lho lumayan. Ah iya. Ya ora apa-apa. Ya Mbak Ayu iki engking sing ngersake bajing loncat ana piyai 4 nek ora 5. Ya. Ya.
Nawala. Mbak Ayu monggo. Mbak Ayu Purwalestari. Monggo jumeneng Mbak Ayu ya. Ya.